pertama dari Ketua Panitia Halal Lebih Halal ingkang badhe pun aturaken Mas Susilo Al-Hafid ya Mas. Oke, amin. Monggo Mas Susilo. Kula aturi ndut jumeneng. Tapi sak nang jumeneng kan. Nggih mik pundi? Mik sinten dhuwur napa niki? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wahdah wa nasara 'abdah wa 'azza jundahu wa hazama al-ahzaba wahdah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amin. Amma ba'du. Hadratul muhtaramin, para alim, para ulama ingkang satu dahat kinabekten, dumateng sesepuh, bini sepuh, bapak-bapak, ibu-ibu, adik-adik sedaya ingkang rawuh wonten majelis punika ingkang tansah dipunmulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Wabil khusus dumateng panjenenganipun Kyai Muhammad Sofwan Duri ingkang satu dahat kinabekten ingkang kita tenggo-tenggo menggah dawuh-dawuhipun ingkang dipunmulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Saderengipun kawula matur, monggo kula dhedahaken menjalankan raos syukur dumateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Keranten kadheteng